Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ma alaina illal balahul mubin. Langkung rumiyin kula panjatke syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi pinten-pinten kerahmatan dumateng kula lan panjenengan sami. Kabenggalihipun rahmat lan salam kaula aturake junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kagungan syafaatul utmah. Muga-muga kula lan panjenengan sami binjang wonten ing yaumul kiamah waget makempal kados mriki lan ugi kempal sesarengan kalian Kanjeng Nabi lan mirsani Kanjeng Nabi sareng-sareng mlebu swarga pun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang kula hormati muhtaramin para alim, wabil khusus panjenenganipun masyaykhina Kiai Haji Solahuddin, pengasuh Pondok Apik Kaliwungu. Ingkang kula hormati Mbah Yai Badriah Amrin, ingkang kula hormati Ustadz Abdul Latif lan ugi Ustadz Nafe lan Ustadz lintu-lintunipun. Ingkang kula hormati aparatur pemerintah Kecamatan Kesesi baik pun sipil maupun ABRI. Ingkang kula hormati hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, angsorin wal fatayat, Ibnu Tuin IPBNU serta santri lanang lan santri wadon ingkang kawula cintai. Bareng matur dumateng hadirin hadirat, niki ingkang hadir gurunipun Mbah Yai Amrin. Mbah Yai Amrin niku ngaosipun kalih Mbah Yai Humet sing ngarani pondok Makom Syarif iki ulama Kaliwungu. Asline arane Apik, asrama perguruan Islam Kaliwungu. Tapi Mbah Amrin usul ngapunten Yai niki pondoke tasik kados Gedhogan Jaran niku kados ngaten. Tapi Pak kula tasik pasaran terus. Tahun 82 mboten pasaran tafsir Quran. Bapak kula dipecat, dilebokke dan ramil dan kantor polisi karena membela P3. Sing nolong inggih menika rencangipun Kiai Khudori Kaliwungu kalian Kiai Pak ingkang niku alim faraid. Dugi mriki sak sampun dugi mriki ndonga sareng-sareng muga-muga dipun udani nuran rahmat, muga-muga dados pondok ingkang berkah lan santrine dados ingkang manfaat ilmune. Pesenipun ulama Kaliwungu
Bapak kula pesen kalih kula, Mbah Hamrin pesen saking Mbah Rukyat Kaliwungu, ojo pisan-pisan duwe santri, menciptakan santri sing pinter, tapi ndadekake santri sing dadi kiai. Angel napa mboten? Sebab nek wong pinter katon pintere, tapi nek wong bodho katon bodhone. Sukah mondoke akeh, suwe tapi katon bodhone. Nek katon bodhone berarti nek ana masalah angel bali malih maring kiyaine, sowan maring kiyaine, pripun niki masalahipun waqiah wonten masyarakat, kula aturake dumateng kiyaine. Niku pesene, mula kula niku mulang sing penting apal tahlil, apal jurmiyah, riyadhus sholihin, tekane alfiyah, bisa mulang, bisa khutbah bali. Ora usah ngaji Ihya Ulumuddin, ora usah ngaji kitab Bukhari. Sing penting sing manfaat ning masyarakat, tempakno senajan alif-alifan. Wong pinter ora bakal mulang sing dhuwur. Pesene bapak kula, aja nganti ngurmati karo kiai sing akeh pidatone, ngurmatono kiai sing biasa mulang alif ba ta sa. Iki sineng kuburan Padang. Iki Mbah Hamrin kados ngaten, sing ndadekake lintange swarga sing mulang alif-alifan, batale wudu, syarat rukune sae salat. Sebab iki akahe wa innalillah nafsiri Quran tapi nganggo akhlake dhewe. Niku kados ngaten, ngertos piyambak sampean niku wonten niku. Saiki wong ana kesasi kumpulan padha ngaji kabeh, tapi ngajine nganggo laptop karo nganggo internet. Lah niku ora ndek guru padha kesasar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cekapke sementen kemawon, kula nyuwun ngapunten dumateng panjenengan. Sebab kula nempiling santri lanang marga bejujat nyolong embere santri wadon. Oke, kula tak tempeling jujur mawon, ana santri wadon kelangan entrok. Iki ngapunten, loh geger arep adus jebulan di balsem. Iki sebab mlebu rene wis lulus SMP. Yo tak tempeling weng. Aku wani, Pak. Barang nantang bapakku urung tau nempeling. Kaya tau makani, justru iku wabisane aku wani nempeling sebabe aku ora makani. Lah iki kados ngaten, Pak, ngapunten. Dadose nek kok ana pelaturan kok bocah lanang bejujak karo jawadon, saya keluarkan. Titik. Satu, bila percintaan baik pun secara murasalah
maupun muhaddasah atau SMS tetep tak tokne dudu santriku. Aku mandat nalikane miyek Pak Abdurrahman Khudori ora gelem pindah pondok akeh. Niki setunggal. Kaping kalih niku kula dipun tekani tiyang 40 badhe mondok kalian sekolah. Tiang setunggal wani ngenai uang bangunan 1 juta. Dur-dure bangunane aku kaya kae. Niku kula mboten tak tampi. Sebab Mbah Hamprin oleh wasiat saking Mbak Rukyat. Prin, hati-hati nek pondokmu kok kecampuran karo bocah sekolah. Bubar santrine, bubar ibadahe, bubar ubudiyahe, bubar ngamaliyahe. Kon jamaah ora gelem dadose kula jujur mawon saya menolak 40 santri yang mau memberi uang bangunan 1 orang 1 juta. 40 wong 40 juta apa ora bisa beres? Ya ora. Manfaate kolil. Nek kondres mecicil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.